Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Inna arsalna wallahu a'lam bimuradi bidzalika. Inna arsalna ilaikum rasula. Setuhune kita-kita iku ngutus kita jera Allah ilaikum maring sira kabeh ya ahli Makkah tahe ahli Makkah rasulan ing utusan wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kang wa ya rasulan iku kanjeng Nabi Muhammad sahidan alaikum halikan nyakseni alaikum ingatasi sirakabe yaumal kiamati indalem dina kiamat bima yasduru minkum kelawan barangkang metu iya barang minkum saking sirakabe minal isyani saking maksiat kama arsalna ila fir'auna rasulah kaya barang kang wis ngutus kita ila Fir'auna maring Fir'aun rasulan ing utusan kang huwa iya rasulan Musa alaihi salatu wassalam iku Nabi Musa alaihi salatu wassalam fa'asa Fir'aunur rasulah fa'afatnahu akhtahu wabila wakaiba tatakun bahasa maka maksiat Fir'aun sapa Fir'aun ar-rasulah ing utusan bahotnahu maka ngalap kita nyiksa kita hu ing Fir'aun akhdan kelawan nyiksa wabilan kang den abotakan syadidan kang syakit bagaibat tatakun maka lekepremen takwa sirukabeh Ingka fartum yaumaiya ja'alul wildana syiba Rosmaning lamun kufur sire kabeh di dunia ing dalem dunia yauman ing dina makulu tatakun yaiku dadi makule lapat tatakun ay adabau tegese ing siksane dina ai bi ayyi hisnin tatahassanuna min adabi yaumin tegese kelawan endi-endi hisnin pengraksa penjaga bentengan tatahassanuna kang gawe perlindungan benteng sirekabe min adabi yaumin saking siksaning dina ya janul wildana siba kama dadekakeun ieu yauman al-wildana ing sake anak alias bocah siban ing pada tua jamu asyad yaiku ngejame dapat asyad dicidati hauli karena sangat pakewuhe dina pakewuh ku basa bengen basa sikina bertecabut sesuatu yang sedang terjadi sangat besar itu namanya haul ahwal ahwal yaumil kiamat pakai hedina kiamat bertencamuk wahuwa yaumil kiamat ilan yadinane ikutina kiamat nah, terakhir alam dunia hari terakhir hari kiamat kabeh manusia masing-masing beri kesibukan orkelingan ing harta banda rabi ayu ditinggal masing-masing eluk-eluk gua-gua jadar perabi ne oi my husband ada laki ne jawab sorry my wife eluk-eluk gua masing-masing ku ya Allah kiamat tulis lanang wadon masing anak orkelingan waktu orkelingan sih lagi nyosori dihuculak dan pesusoni lagi meteng semacam-macam kabe mikirin masing-masing di negeri aman.
wal aslu bisini siban automu utawi asal idar mesini lapan siban iku toma waku sirot dan jengkas roakan yesin limu jana satir yai karena tunggal jinesi iya wayu kalu fil yaumi asyadi dan dia ucapakan di dalam lapat al yaum asyadi doa pasangan yaumayasi bunawasil akfal dina neka gawe tua ya dina ku ing cecentung ku ya si jirahmu sering harapan muncis ku cecentung sakehe bocah wawah majazun dan waya ikilah iki iki yaum iku majazi waya juju ayak gunal muradu fil ayatil haqiqatan lan wenang apa rebentana apa antene arbenta ana apa kanten karepakan di dalam ayat al haqiqata iku hakikat asana umbatiratun bi kana wa'duhu maf'ula utawi langit umbatiratun iku kang anerima sigar datun pitori kang anduweni sigar aing siqokin tegese dari masjidat bihi kelawan mengkono dina bidali kal yaumi disidati kelawan mengkono-mengkono dina disidati karena sangat yang dina langit sampai pecah ya kok ke sirap senajat maunya bisa pecah manusia mau pecah acun gunung perangkat kabel Allah karim kana waktuhu mafula ana apa janjine Allah taala bi mazidzalikal yaumi kelawan tekane mengkono dina mafulan iku kang den pigaweni ayu wa tegese huwa iya ikilah dina ka inun iku kang tetep la muhalata ora ana muhal tidak ada mustahil pasti kiamat akan terjadi. Inna hadhihi tadhkiratun faman syaa'a attakhadha ila rabbihi sabila. Inna hadhihi sabana ngaji balon-alon aja kakek